Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah wa sholatu wassalamu ala rasulillah muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la illa billah hama ba'du Yang sanipun para yai, para sepuh bin bapak ibu yang akan tansah kalau muliakan Alhamdulillah yang jangkuniko kulopan jenang sami jagat lenggahan setunggal majelis dan majlis tentang masjid rahmat menika Mugi-mugi anggini pun sholat kula panjenengan sami ngikuti subuh berjamaah dipun paringi istiqomah amin ya rabbal alamin Lajengakan ngaos ngawas dugi halaman satu setelulas Qolal musonifu rahimahullah ta'ala wa nafu'ana biulumihi amin Wafi khobarin lan ing dalem siji hadis Akhoro kang Yakhruju matu sapa as-sa'imuna piro-piro wong kang seneng poso nalika ning donya min kuburiyim saking piro-piro kubure wong kang poso. Wayukrafuna landen werwake sapa wong kang poso mau birihi afwahiim kelawan ambune piro-piro cangkeme wong kang poso. Bisyamihim sebab posone sa'imun so Yutala kana Khalidan temoni sapa-sapa im bil mawaaidi kelawan pira-pira prasmanan wal abarikilan pira-pira kendil. Yukalu den ucapake lahum maring shaim kulu mangan sapa sira kabeh faqat jitu mongko teman sapa sira kabeh Ing dalem mangsane wareg sapa anasu menungso. Wasra bulan ngombe sapa sira kabeh fakat atostu mongko teman-teman ngelak sapa sira kabeh. Porawai kang tansah kula mulyaaken. Niki nalika dawuh sahabat dateng Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi. Tengere umat panjenengan sing poso niku pripun? Tengere wong sing ahli poso. Biriki afwaihim niki napa? Niki ababe wong sing poso. Nggih, niki nopo wangi wangine mboten kanten kantenan. Diceritakan dalam satu hadis, ababe wong poso munggaeng Allah niku napa luwih wangi tinimbang minyak mi, misik. Nggih niki. Niki nalika wong sing ahli poso ning donya ketika Yaumul Basi, niki wong iki ahli poso Taurah, malaikat iki ngerteni bilih napa ababe niki bambune wa, wangi. Nggih Makane sing poso senen Kamis niki dipun istikamake ngantos kapundhutenya nyawa. Kagem mugi-mugi istiqomah. Nggih, kranten niki, nggih, fadilah kados mekake paganten. Wong sing poso nalika Yaumul Basi dipuntangiake saking kubur niku napa dipun apa dipun, dipun sambi dipun apa dipun Napa niki papak, kali prasmanan lan inuman sing enak-enak. Nggih, -enak. kulufaqat jitum khinas syabuanas mangan sapa sira wong sing ahli poso. Nalika ning donya sampean apa niki lesu kabeh, di mana orang yang lain napa? Wah, wareg. Merga apa? Poso. Sing menungsa lain ora ketelak, sampean ketelak di Dewi. ini niki menungsa sing senengane poso dikala umat nopo niki sanesipun niki antri ya mulah hisap tapi yang bayi nopo di pun bebasakan saking antri katus mekaten mergo fadilai sengpo sengposo jadi niki pun faya kuluna faya serabuna mangano lan ngombino sopa ahli poso ye prasmanan minuman sudah disediakan untuk kalian ye maka selayaknya kalian nopo menikmatinya matinya niki wong sing po poso pun. Wakot jalan teman-teman tuh meko. Fil ing dalam si jihadis laya bela orang bosok. asarotun sopowong wong sepuluh. Al ambia urupane poro nabi. Ye, ini niki, niki bab lain diceritakan. Jasadnya orang yang meninggal itu tidak busuk ora bosok ora dipangan set yaiku siji para nabi dan rasul niki jasadnya nopo Jasadnya boton bo bosok walaya bela jadi ada sepuluh golongan jasadnya orang itu tidak akan busuk ketika di apa dimakamkan atau dikubur diku, siji jasate nopo Para nabi wal gozilan wong sing perang belo agamoni Allah nalika wong kafir merangi Kulo panjenengan sami napa merangi juga keranten napa kepingin Islam iki tumbuh dan berkembang di atas dunia. Nggih niki zaman ta sahabat tabiin nggih niki perang. Nggih perang bela agame ne Allah. Nggih niki wal gazi wong sing per, perang bela agame ne Allah. Sing nomor 3 wal alimu wong sing alim nggih ulama kiai sing alim nggih antara ilmu dan akhlaknya ini sepadan ilmu dan akhlaknya niki terjaga niki napa matine kapundute mboten bo, bosok nggih para nabi sing ahli perang bela agamane Allah sing nomor 3 niki napa alim wong sing andueni ilmu sing duweni akhlak para kiai sepuh-sepuh biyen sing nomor sekawan, 12 wasyidu wong sing syahid Nih mati syahid. Sah, Para rawuh kang tansah kula mulyakaken. mati syahid niku sing endi? Kelanten mati syahid niku enten 3. Enten mati syahid sing dunya akhirat, enten mati syahid sing dunya, enten mati syahid sing akhir akhirat. Sing sepindah mati syahid dunya akhirat niki wong sing merangi mau merangi Nopo niki sing merangi perang karena agamanya oh, Allah. Niatnya memang apa li a, li lai kalimatil lah. Niki wong sing siji. donya akhirat perangi dipun dasari belo agamane oh, Allah. Dia tidak akan ada niat depersit dalam hatinya sebersit harta maupun wanita. Niki wong sing apa mati sahid donya akhirat. Yang kedua niki mati sahid sing dunya. Wong sing bela agamane Allah tapi niate untuk napa mendapatkan harta rampah rampasan. Niki wong sing napa? Wong sing sahid du, dunya. Niki seolah-olah sahid. Nggih panci ya sahid tapi sahidte dalam nopo, dalam kelas du, dunya. Ada sahid dunya akhirat, ada sahid dunya. dia perang untuk memperoleh wanita, dia perang untuk memperoleh harta wara, harta rampa, rampasan. Terus yang ketiga, niki nopo, niki syahid akhirat. Ye niki. Siapa syahid akhirat satu? Ye. Nopo niki orang di mana dia nopo melahirkan dia mati. Niki syahid akhirat. Ye, ana wong babaran, ye ngedun rakarowan kok dadak mati. Niki termasuk syahid akhirat. Terus sing nomor loro wong sing tenggelam, wong sing kelelep ning gone bengawan, ning gone suwe. Niki ya mati akhir apa syahid akhir, akhirat. Terus wong sing nopo, wong sing tolabul ilmi perjalanan tapi di tengah perjalanan mencari ilmu dia ma, mati. Niki nggih syahid, syahide syahid, syahid akhir, akhirat. Nggih niki. Lajeng enten kebakaran. terus kangen dedeno ini de kapundut pecate nyowo kangen yang begitu berat ini juga syahid akhirat ahi, terus penyakit perut ye di penyakit mah akut bobo karena dengan penyakitnya yang ada di perut sehingga apa dia mengakibatkan mati ini juga syahid akhirat ahi, lah orang yang tidak bosok, yang tidak busuk jasadnya, yaitu orang yang mati syahid dalam satu kitab, diterangkan syahidnya, syahid dunia, dan syahid akhir, akhirat. Sedangkan syahid dunia dan syahid akhirat, Nikin kenapa wawo alam kitab yang diterangkan? syahid di sini adalah syahid untuk memerangi agama Allah li'i'la'i kalimatillah menjunjung tinggi kalimat tauhid au oh, Allah perang karena agama au oh, Allah perang karena membela agama au oh, Allah niki sing sa, syahid wong sing mati syahid peperangan di dalam dunia kenapa di dalam dunia mengakibatkan dia mati maka menopo niki jasadnya tidak akan bu busuk ini pun wahamilul qur'ani wong sing apal qur'an niki jasati mboten bosok ye langane ada satu dua anak ye cung bapak gaya sopopo sampeyan coba untuk ngapal no alquran iki iso nyafati tujuh keturu keturunan dipakaikan kulo dipakaikan mahkota nanti dari kiamat niki orang tuanya seneng hamilul quran wong sing apal quran iki jasate ora bo bosok lho niki jadi wong sing apal Quran niki jasate mboten bosok nalika dipun pen pendem pun selajengipun pun al imamul adil pemimpin sing adil dia tidak punya apa-apa kecuali kekuasaan dia tidak punya apa-apa kecuali kekuasaan yang membuat adil di seluruh rakyatnya niki pemimpin sing adil nggih jenenge pemimpin tetap nopo dia berbuat adil dia berbuat sesuai dengan undang-undang yang berlaku imam adil ada masyarakatnya kurang makan dia perhatikan ada masyarakat yang tidak bahagia dia perhatikan ini pemimpin sing adil niki nopo jasate tidak akan bu busuk selanjutnya wal wong sing tukang adzan ye karena Allah aku adzan ini dibayari ora dibayari lillahi ta'ala ta dia tidak menuntut apa-apa kecuali ridhani Allah subhanahu wa ta'ala ini sing apa mu'adzin wong sing adan karena Allah tidak menuntut sesuatu maka badannya jasadnya tidak akan bu busuk nah, wong adan sing apa -apa ini jarang mu'adzin lillahi ta'ala okay. adan terus adan terus Weh, pokoknya adan okay tidak memperhatikan sesuatu dari orang lain maka jasadnya tidak akan bu busuk pun walmar atulan wong wadon Ida matat nalikane mati sopo wong wadon fi ing dalam nifase imroah artinya wong sing lair karena dengan melahirkan ini dengan darah nifasnya ini dia meninggal dunia ye. niki ada sepuluh golongan niku salah si jine wong wadon sing ngelair no nganti pecate nyowo iki termasuk wong sing nopo ora bosok jasad jasati ini bon. waman kutila madluman waman lan wong kutila kang den pateni man madluman hal dingani nyoyo yaitu orang matinya apa karena membela harga dirinya membela agamanya dia apa dengan membela dirinya itu dia dibunuh oleh orang lain sebab jenengan dibegal ini tengah jalan pada ngonton jenengan apa? jenengan nopo niki mbelo bondo ni mbelo ojo nganti awaku bondo ku tangguh ibadah iki apa? dadi apa? dadi ilang mergo begal lah di dalam pembelaan iki jenengan kapundut maka kapundutin jenengan belo hartani belo keluargani belo awae Ye, karena Allah niki napa jasad jenengan dipun muliakan Allah tidak akan bu tidak akan busuk wong sing napa no membela harga dirinya hartanya agamanya karena Allah pun yang terakhir sepuluh waman mata yaumal jumati waman lan wong mata kang mati sopoman yaumal jumati ing dalem dino jumat walailatahalan malam jumat-jumatih niki nopo jasatih buatan bo bosok niki satu riwayat Nih, jadi ada orang yang mati kok malam jumat mati kok dina jumat niki nopo jasatih dipun muliak ke Allah ulerset buatan do du, doyan karena itu nopo buatan bo, bo bosok lalu niki pelanggani porokia ini wopingin niki kabunduti nopo pas dina Jum, Jumat. Nggih kula njenengan nggih ngoten. Nggih, wong sing mati Jumat, dina Jumat, iki ora ana pitakon kubur. Kaya-kaya wong iku apa ngaleh turu ujug-ujug apa ujug-ujug ya kia, kiamat. Tapi wong sing ahli kubur, nggih alam barzakh, wong sing amali apik iku ya enak ning kono, nggih karo ngenteni dina kia, kiamat. Tapi wong sing amali elek bakal susah, nggih, bakal susah ora duwe apa-apa amal sing dikduk-dukna orang duwe apa-apa -duk lho niki muga-muga kula njenengan sami mati ni husnul luwe-luwe mati dinten jum Jumat jasadte ora basa nggih niki paurawuh ada 10 golongan di mana 10 golongan ini jasadnya tidak akan busuk dimakan oleh napa ulat dimakan oleh napa niki rayap Karena dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu ini, ini muka-muka bari khusyul khotimah kabeh. Ini, ini, ini. Bun. Wal khobari lansi jihadis. Ain nabi sallallahu alaihi wasallam, saking kajeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk saru din giring sopo an menungso. Soben ini menungso di kabeh yaumal kiamati, ing dalem dino kiamat. olaing giring kamawaladatu hum kaya olaing lairake hum ing nas ummahatuhum pira-pira ibune menungso urotan halewuda dadi somben iki kula padening sami napa digiring sebagaimana kula njenengan sami nalika no kaya dilairna sangka ibu kula njenengan sami ora pakaian, ora sandal, ora sarong, sarung, udha urut tan hale udha khufatan tur ora sandalan. Ngodhok nggih, udha ngodhok gak ana sandalan, nggih sepatune hilang kabeh, pabeh sepatune hancur kabeh dina kiah kiamat. Bareng Kanjeng Nabi ngendikan sing kados ngoten, kola dawuh sopo Aisyah, Aisyah radhiyallahu anha. Ari ari tawi wong lanang wan wanita lan wong wadon maan hale barengan. Ya Gusti Rasul, jaler estri nopo bab barengan campur. Barengoten dawuh sapa Kanjeng Nabi? Naam, ya Aisyah somben lanang wedok udo kabeh rasandalan iki campur kabeh. Barengoten kula matur sapa Aisyah? Wasau atta, aduh olo ingsun yang dulu ningali sopo baduhum setengah menungso makhluk badon ing setengah bareng gusti betapa jeleknya saya ketika orang-orang banyak melihat aurat saya ketika banyak orang-orang melihat apa melihat kemaluan saya betapa elaknya wakdi barengan fadroba mongko mukul ojo ngono aisyah sopo an Nabi Yusolawu alaihi wasalam ya tahu ing astari Nabi alamang kibia ing atasé pun a Isa, ee, isa ee, ya benah, he ojo ngono Isa he bareng ya benahi anak wadoni abiku hafah, istagola wus ketungkul sopoan nasu menungso Podo menungso di kabeh, ya umaidin ing dalam dino iki kiamat anin nauduri saking ningali tas kosu mongko padha napa po nerawang sapa saksu absaruhum so apa pira-pira peningale manungsa ila sama'i maring langit dadi nalika kula panjenengan sami niki digiring niki sinapa sirae ndanga ndange maralah langit ya niki orang duluan dewi dewi niki sebagaimana kalau pada dengan sami niki rahmat ya allah sudah dicabut dari dari orang-orang yang ditangkep saking kubur sehingga apa dia memandangnya tidak memandang sebelah kanan sebelah kiri sebelah bawah tapi memandangnya dia kalenda danga Barang ngoten yakifu apa podong adek sopo menungso sing udo kabe sing rasa dalan mau antara lanang wedok arba'i nasanatan ing dalam mongso patang puluh tahun ini gigi sampun dipun sebatakan ye. satu riwayat dia berdiri di atas kuburannya masing-masing dia tidak berpakaian sama sekali selama empat puluh tahun dan dia melakukan apa ini Pekerjaan seperti ini melakukan kegiatan seperti ini tidak pakaian tidak ada apa-apa di dalam tubuhnya selama empat ta puluh tahun, ye dia berdiri memandang ke atas dan tidak tahu siapa-siapa kecuali dirinya memikirkan amal baik dan buruk buruknya. Sing empat puluh tahun mau layak kulun rapot demangan walaya serobun rapot dongombe yurano udian yurano roti, ye We, keabwe, ye, orang mangan kabeh ye, kersane Allah oh, wow, 40 tahun orang ini apa dibangkitkanlah lagi 40 tahun ini dia apa tidak mati ye, ini waya riku lan keringeten, ye, bareng 40 tahun ye, digiring ini, ini orang, orang maksar kullu wahidir sopo saben saben suwiji jadi setiap orang akan mengeluarkan keringatnya masing-masing minhum saking nas kaya an krana izin minauhi saking Allah kaya an krana dredhek minauhi saking Allah nggih banget dredheke banget isine cah aku biar nglakoni maksiat orang ngerti tonggoku aku biar nglakoni maksiat orang ngerti kanca-kancaku bareng aku saiki kabeh keburukanku dibuka dening aw. Allah iki ambae izin dredhek nganti apa metu runtus

kecuali orang di dalam suan yang Allah dalam keadaan hati sing selamat Arti nopo bisa menjaga hatinya, bisa mengendalikan hawa nafsunya untuk takar yang Allah. Gini ki, makanya beda nih menungso kali hayawan, podo podo hayawan, hayawan sing natik yang punya pikiran, yang punya akal, niki setidaknya bisa membedakan perkara yang hak dan perkara yang ba, batil kalaupun kita menuruti hawa nafsunya maka dikala hari kebangkitan kalau jenengan samina apa akan dibukakan pintu-pintu kejelekan Allah sesama apa di depan makhluk seduh, Nia mulai dari Nabi Adam malah ini umat Muhammad sing terakhir oh jebule wong ibu koyong ngono ha nah, niki ketok kabeh nggih meter isin yang Allah nganti runtus-runtusen nggih keluat keringat-keringatnya. Faminhum mongko iku setengah saking menungso manuti wong iya blugu kang teko apa al-araku keringet kodame yi ing loro ne Ada satu gulungan kirengetan wae keringete sak dhuure Wis biasa, ye lumayan nggih keringetane, nggih, sak dhuure delamaan. Wa minhum ada satu golongan keringete wong iku apa, apa nganti kentole, nganti pahane, ye, sehingga orang itu apa? koyok kebanjiran gara-gara keringete, nggih, keringete metu kabeh saken, sa apa sapu bubune. Wa minhum mayablughu bathnahu ada orang keringet napa sak ndure weteng nggih ada sing napa dilamaan, ana sing sak pupu ana sing sak weteng wa minhum mayablughu ada orang sing keringet napa menenggelamkan diana napa sadada nggih sak dodo keringete wa minhum mayablughu ada orang keringet napa sak ndure wa wajahe Wal araq yaqunu min turil wuquf saking napa no keringete sak wong wong iku nggih arah wajahe nggih sak menten Qolat ya Rasulullah. Barengan ngoten matur sapa Aisyah. Bareng diceritane wau. Aisyah tangkel dhateng Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Hal yusaru ahadun kasian yaumal qiyamah. Ya Rasulullah do Kanjeng Nabi hal yusaru ana den kumpulake den giring sopa hadun wong suwiji wici kasian khali nganggu yaumal nopo nganggu sandangan yaumal kiamati ing dalam dino kiamat gusti badai tanglet jenengan mau ngendikan ketika yaumul baksi hari kebangkitan digiringnya makhluk ye, digiringnya makhluk ini orang-orang maksar apakah ada orang yang berpakaian di waktu itu Para ngoten qalan nabi sallallahu alaihi wasallam naam ya aisyah ana wong sing duwe pakaian siapa itu al anbiya pira-pira na a. nabi wa ahlihum lan pira-pira ahline anbiya golongan nabi sing napa no sing tuk syafaate keluargane sing tuk napa no sing tuk syafaate terus sinten kanjeng nabi Waso imu naro rajab Wong sing gelem poso ninggone ni dina Rejab loh niki jenengan aja nganti keliwat okay? rejep Rejab palangane Allahumma barik Napa? Lana fi Rajab wa Sya'ban nah nika okay? nggih niki nalika Rejab aja nganti jenengan apa lali ora apa poso Saben apa wong sing upasa ning gene wulan dikala orang lain niku urutan wudu jenengan entuk sandangan de dewi mergo pernah poso ning gene wulan Rejab para nabi lan keluargane para umat sing sing taat sing nomer 2 wong sing poso nalika wulan Rejab wa'saban lan poso ing dina sya'ban nggih Rejab ruwah niki napa jenengan poso Rakyat yang senen kemis senen-kemen, senen-kemen, syukur kabeh, telung pulau dino, muliakno ulan re, jeb sebagaimana Kanjeng nabi nak saban, nikina poso ni full, ye, poso ini full. Sing nomergang sekawan war Ramadan, lan poso ulan Ramadan. Niki alhamdulillah, Niki jenengan di bunda umat Muhammad, iso ngonangi ulan Ramadan, iso dadi modal kula jenengan sami mangke dikala orang lain uda tidak berpakaian maka kula panjenengan sami niki diki pakaian Allah oh, mergo pernah lakoni posa oh, Ramadan ora tahu bolong nggih niki bane bibuk sing utang poso nang cepet-cepet dikondhi nggih disaur sauri fazilae wong sing poso ulun rajab saben ramadan iki apa untuk pakaian yang Allah, Allah dikala orang lain semuanya apa? tidak pakaian kalau jenengan kami gawe ada pakaian alalwilai ngatasi nuli-nuli wakulu nasi utawi sabun-sabun menung soja iun iku yauma idin eng dalem dino iki kabeh menung so 40 tahun iki mau ini ku lueh lueh 40 tahun tidak makan, siapa yang kira lueh? Lu, lue. Tapi ada istisna ilal anbiya kecuali para nabi wa ahli baitih lan ahli nene apa baiti anbiya niku sing napa ora suwen wasaimi lan wong kang padha posa rajab ing wasaimi rajab lan wong kang posa ing dalem di rajab meskipun ngadek 40 taun niki dia tidak akan apa tidak akan luwe Artine apa ya sehat nggih awake ya biasa nggih ora ku ora kuru. Wa sya'ban lan poso saben wa Ramadan lan poso Ramadan ni Rejab ruah poso niki gelem nglakoni. Nggih satu riwayat wa kullun na niki alal ing atasin nuli nuli. Ada satu kaul 3 bulan ini harus nuli nuli. Rajab ya poso, Saban ya poso Ramadan opo maneh kudu poso. Niki okay, Rajab, Saban kok dene jenengan gak kuat ya poso Senin Kamis ta poso berapa hari. Iye okay, untuk hormat bulan Rajab re, Fadilai kados Mekah pekanten. Di mana orang tidak pakaian, kula jeneng sami untuk pakaian. Di mana orang itu lapar, kula jenis sami untuk dah untuk daharan. Li'annahum karena sedene kabeh subbaun iku Kang Warek laju a ora ono ngel, apa niki ngelih iku maujud maring wong sing nopo ambia wong sing poso rejep sak nopo rejep ruah po poso wala atau salan orang ngelak ya niki ya mugi mugi kalau sami amali rejep saban ramadhan ya niki mulai sepuh semakin hari semakin sepuh ya niki cekelani semakin hari semakin tasbeh ya Jaksinta pensiun-pensiun untuk ini, ini siap-siap. Oh, jangan kesempatan umur panjang kalau dengan kami ini berlalu begitu saja. Semoga-moga sakit melampaui, bi'aunillah, kali perlindungan ini pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal, alamin amin. Ini pun, maulaya sholli wa shollim, da'iman abadah, على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هون من الاهوال مقتحمي يا رب بالمصطفى المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالقول ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته